Grahe napa? Saya suwe kula ngematke pendak-pendak. Nuwun sewu wong sampeyan ya wis ora kersa siram. Mboten kersa resik. Anggere kula salini sarunge tenggen. Nuwun sewu tenggen pupu kok enten belang-belang. Monggo saya suwe nek kula wis padhake pendak kula usap ngangge lenga klenthik. Malah abing. Sampeyan niku jane kenging sakit napa lho Mas? Mbok inggih nek nganti keterus-terus sampeyan sakit niku wong lara niku kembange ming mati. Nek sampeyan mboten nonton kula aturi menggalihaken Kang Putra. Si Bobby kali si Bernadetta menika. Tasih alit-alit. Reng, awak. Aku ki jane tekan kene arep nangis. Wah anake Bagong iki jenenge Bobby wae. Aku dhewe ya ora ngerti. Biasane Bagong iki nek ngundang mindul ngono. Kul jenenge asli Bobby. Sing wedok sing umbelen kae apa? Mau bojone muni sapa? Bernadetta. Dengkele atos. Aku ora ngerti biyen jenenge tak kethake. Omongme anake Bagong kok jenenge le dhuwur men. Awangen ta, Tru. Kae lho sirahe Bagong ditaleni pentil pirang-pirang kae. Kae gek kena ngapa sirahe? Lah wong ora gelem omongan kok. Senuk. Dalem Rama. Sing ikhlas. Sing sabar ya. Pancen ya wong jeneng urip ana ing alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokahing sing gawe urip. Disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip, dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora mung perkara nalika seneng. Ngucap syukur ki ora mung nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur tegese isih diparingi susah. Apa to kok isih diparingi susah tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng terus tanpa susah, malah kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip merga wis wegah ngandani karo kowe. Semono uga nek waras-waras terus kuwi ya wajibe kowe kuwatir merga tanpa diparingi rasa lara. Engko nek ujug-ujug lara wah wong waras terus ki nek lara teksek. Nggih. Bapak ngendi kok kaya ngaten niku kula terus kelara-lara. Wong nyatane Mas Bagong ning ora nggih awis-awis sakit to, Pak. Iya pancen bocahe ndablek. Bagong ki ora tau lara merga ora percaya karo lelara. Ngono? Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sega ya ora gelem, mboten. Biasanipun niku nek esuk senengane jenang sungsum sok entek 6 piring. Niki kula tukake ya ora doyan jenang sumsum. Ora, Dik. Jane larane Masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono iki? Waune niku jarene mung mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula dituthuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ajar wong umet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora. Nggih. Saya suwe-suwe jare mumete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi.
Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremlek kaya penak banget. Saya nek esuk kula tangi turu terus adus niku Mas Bagong niku sirahe ditaleni pentil kali tangane mlebu teng sarung karo ngene niku. Lho janjane iki ora penyakit kok, Dik. Kuwi iki wong cerobo. Wong Bagong iki ora tau adus, ora tau ganti, ayo wis penyakite kulit werna-werna. Andan niku dikukuri. Terus sok-sok omong kali kula niki. No. Kula napa Mas? Wong nyai sih wis lara ya isih gojek lho Mas Bagong niku kula niku ya sok geli ya sedih. Gojeke piye? Kukur-kukur niku kali muni nono tak andani no. Ndok apa sing paling enak? Kula ya ora ngerti ta. Ya ndok dadar. Tuh katene. Ya ndok ceplok. Mas Bagong muni tuh. Terus kula muni, "Lah napa, Mas? Ndok sing dikukur esuk-esuk." Aku iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong e. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah. Malah dikandhake werna-werna. Amake niku ting blentong niku lho, Pak. Kaya ketemplekan emping. Kulite bekisik nika. Niku nek sedina niku waune enten siji terus pindah dadi enten telu. Saka telu mengke pindah enten 6, enten 7 lan sawah meh rata kaya ngenten niku. Wah, kuwi jenenge rambak. Ora ta ya. Brabak. Nah, kesiki lalarane iki tekan dindi kok rambak-rambak ora. Wong tuwa nek mung panganan tok. Aku ya ora ngerti jenenge. Lah, apa kowe wis nyusul Pak Mantri? Mantri kesarasan kuwi lho sing eneng padusunan. Pak Mantri niku nek kula parane mboten tau teng griya. Duka jare teng pundi kula ora ngerti. Jarine nek tetek teng cedhak pabrik kotang liyane kaya. Ning wis ketemu, sampun wis diperiksa. Mpun dikeki salep. Oh. Lah terus dalem niku kula singgahke teng dapur. Dapure. Kula nek omong sampeyan ampun nesu lho. Nggih teng dapur niku teng pawon. Lah saking okehe tangga teparo dienggo sikatan tangga kula. Salepe mau. Nggih. Mas Bagong ora iso tak salepi manggo nyalepi gusine tangga teparo niku. Ayo wis malah gusine putih-putih. Ale untune we putih gusine. Jane aku tak takon bojomu ki iso Bapak Gerah ora. Aku tak takon karo kowe bojomu ki iso jak omongan ora? Saged nek jane niki nggih menawa merga ditiliki tangga teparo kalih dulur-dulure iki terus aleman. Weh, coba kowe semingkir sik, aku tak omongan karo bojomu. Nek wong tuwa omong ora diwangsuli malah tak undangke Yama Dipati mesti jiabut nyawan. Ampun kaya ngaten Pak nek ngendika niku kula niku nek perkara kelangan Mas Bagong kuwi mboten napa-napa. Ning sing ngopeni Bobi niku sinten. Wong kaya ningi bocah niku saya gedhe, saya pinter, saya si Bernadette tamni kaya. Jane biyen sik jenengi sapa? Ning jenenge Mas Bagong ning mboten entuk
konangan kalih kakang-kakangne mengke ndak diecek ming anak Bagong kok jenenge werna-werna ngancen niku. Coba kowe mundur sik. Aku tak guneman karo Bagong. Oleh. Bagong aku sing teka karo kakangmu Gareng karo kakangmu Petruk. Iso omongan ora Oleh. Ora wandan Jawa. Nek kira-kira dayae ora nggo apa-apa kon minggatno. Niki Keng Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pakde Gareng Pakde Petro. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petro aja, kae cah mentolo e. Arep aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono Gong, aku nggawa kates kok Gong. Tenan? Lha ompane ndi? Ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dobake nggone sing duwe dhewe ra. Penyakit to kuwi. Ya sing penting bahane kowe menek dhewe ra aku sing menekke ngono lho, men kowe iki kepenak le mangan. Bagong, dalem, Pak. Kowe iki lara apa? Aku ora iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip seno ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot. Senut. Lara tenan, Pak. Lah maune kowe mangan apa? Aku ya mangan sing wis mateng-mateng kuwi. Sing mentah tak tekke seno ya, No. Nggih. Aku sing mateng-mateng kuwi wae. Lah terus apa wis ditambani? Wis dituntun undangke Pak Mantri ning ora nggawa sotek. Aku mung dikai salep. Awakmu kok ting gruweng kaya ngono kuwi? Aku dhewe ora ngerti kok, Pak. Iki maune mung mlentring cilik. Tak kukur pecah banyu, jebul banyune iki nek tiba ning awak sing waras dadi mbrabak. Lara tenan, Pak. Kok jare sok tok kukur. Dek mbiyen dek urung nyanyah. Tak kukur ki penak tenan, Pak. Nek wis nyanyah ya suwe perih, Pak. Lara tenan. Aku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ora iso ngarane kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok kolesterol nempel raimu ki, Pak. Kolesterolku ya dhuwur, Pak. Duh, jan lara tenan aku nek ngrasake kanan kaya ngene iki kowe gek tambane apa, Pak? Tambane apa? Apa kowe mentolo nyawang aku ngeteh-ngeteh kaya ngene iki ra nyambut gawe? Nek aku ra nyambut gawe, bojoku mangan apa? Anak-anakku mangan apa, Pak? Aku dhewe ya bingung, Bagong. Lanjur kudu piye? Jare kowe iki dewa, Pak. Jare kowe iki Sang Hyang Bathara Ismaya. Mbok ya semedi ra ketang sedhela, Pak. Semedi ya manteng pangestimu. Nek nganti aku ki cilik ora iso mari gedhe, nganti aku ki almarhumah. Almarhum tok ora almarhumah. Almarhumah ki wedok. Soale aku lek dikubur nang kuburan wedok. Oh iya, wis ngeyel ora. Almarhumah. Sapa sing ngopeni anakku? Sapa sing ngopeni cintaku senok iki, Pak? Pokoke mentala, Pak. Terus kancane Gareng sapa? Kancane Petrus sapa nek gara-gara? Apakah hanya sampai sekian cerita dari kesuperheroan Ketua Pemuda Karang Kedempel, Pak?
Apa kowe mentolo, Pak? Kanan kaya ngene iki aku tutulono, Pak. Omongane ora cetha. Iki meh stroke. Waduh. Kok rumasaku kok anggere wong cilik kok malah diwedeni penyakit to? Penyakit iki ming awake ting blentong kaya ngono kok nganti tekan stroke barang. Kula nyuwun dipun tulungi, Bapak. Kula ingkang putra mantu pun senuk nyuwun supados Mas Bagong nika dipun paringi saras, Pak. Dut. Jarene Bagong iki iso waluya nirmala temah jati temah mulya. Yen to sarandunging awak kuwi dileleti utawa borei nganggo kuwi ya kuwi tlutuh kajeng seta. Tlutuh kajeng seta. Tlutuh kajeng seta. Kuwi apa, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Ning sasmitane pancen ngono kuwi dene anane kuwi mapan ana ing kahyangan. Mula wektu dina iki sapa sing kira-kira iso munggah ana ing kahyangan nyuwun kalawan Bathara Guru ora ketamung sethithik wujude tlutuh kajeng seta. Iso dadi srana nggone Bagong kuwi waras wiris bali kaya wingi uni. Nala Gareng, waduh le tekan kahyangan iki lho Pak, le munggah anda ranting iki lho. Aku iki kangelane mbah sikilku becik tanganku cekot. Nek munggah anda biasa wae benake sound sisteme aku biasa, Pak. Munggah anda ranting iki ya dhuwur tenane. Ya aja aku ambek Petro pas apa? Petro kowe mangkat to. Aku sing diperkara karo Bathara Indra ya, Pak. Perkara apa? Pokoke ana masalah sing aku ki ra iso tekan kono. Mula nuwun ngapura nek aku kon munggahane kayangan paripaksa aku ora iso. Apa mistu dawuhe bapak? Lanjur sapa sing arep munggahane kayangan? Bagong, jamune wis ketemu tambane wis ketemu ning ora ana sing wani munggahane kayangan. Wis ora usah do munggahane kayangan wetreng, Truk. Wis aku nengno wae. Wis aku ben batang nang kene, Mas. Ampun ngendi kayangan, Mas? Menengono keplak sirahmu. Iki perkara aku karo kakang-kakangku. Garang Petruk Bagong bola-bali Garang Petruk tok Bagong ora. Bola-bali anggere ana perkara, bola-bali anggere ana masalah, aku mesti bantu lho. Ning kowe kok ngono karo aku. Kowe ngaku aku adi lho, Rek. Kowe ngaku aku ki adi lho, Truk. Ning bareng adine ngatang-atang kaya ngono kowe mung dijaluki tulung kaya golek tamba wae kowe ra gelem. Oke, ra masalah. Saiki ketok njaba jeromut, kedung jero iso dijajaki, ati menungsa sapa sing ngerti. Lah, nek omongan iki tangi ndak idune kelek kabeh. Aku saiki weruh gedhoamu. Aku saiki weruh lambe atimu. Nek kowe tekan kene iki niate mung ngardo nangisi aku ning ora budidaya supaya aku waras. Mau rasah rene ra apa-apa. Aku ora butuh tok tangisi ra masalah. Sing tak butuhke iki wong-wong sing peduli karo aku, sing iso goleke tamba karo aku. Nek mung urun nangis wis jagat iki wis akeh banget tak omong. Angger teko ketok nangis. Engko balik raine wis cengengesan. Ngono kuwi pirang-pirang wong sipate kaya ngono kuwi. Mula nek pancen ora ana sing kira-kira budal ning kayangan golek apa mau tlutuh kajeng seta. Ketoke kowe gawe-gawe, Pak. Ora. Iki tenan. Iki sasmita sing tak tampa tenan. Tlutuh kajeng seta. Tlutuh ki minyak, kajeng ki kayu, seta. Ngomong minyak kayu putih. Ora beda kuwi tlutuh kajeng seta kuwi kaya ngono kuwi. Wis, nek pancen wis ora ana sing gelem menyang, aku sing arep menyang. Nek ya kuwi Pak, ikhlasno. Nek awakku kuat tekan kayangan, aku tekan kayangan. Nek awakku ora kuat tekan kayangan, ilang-ilangan ndok siji ikhlasno. Kowe kelangan anak dina iki, Pak. Kula nderek nggih, Mas.
Pokoke sebaya mukti sebaya mati panjenengan nek nganti minggah teng kayangan boten dugi terus sampeyan seda teng mergi kula ya suduk salira. Lahir batin nggih. Lajeng pados priya sing kersa nyuduk kula. Wong wedok krocok bendho kowe. Ame ngarep nglaluwe ndak tak nganggo theke sapa-sapa. Penyakit ora. Karepe dhewe. Aja kowe rasah mangkat dhewe. Ora, aku arep mangkat dhewe nek bapak anu gareng karo Petro ora gelem do mangkat tekan kayangan. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning argeram kang tumingal werku dara-dara Janaka rawuh. Wah, ana pengarep-arep iki. Nek ndara-ndaranya Bagong iki nggo mriksa. Wah, ya Truk ya. Apa ditampake, Truk? Tak tampane dhewe, tak tampane dhewe. Wong ngono tok tampake, atok kiyak-kiyuk tenan. Cah nekat iku. Bagong, Dalem. jarene kowe lara. Nggih, pancen pun kula pasang teng prapatan-prapatan. Pun kula pasang teng pertelon-pertelon kula tulisi Bagong dalam keadaan sakit. Iya. Aku nalika semono dengar mlebu ning tengahing alas, lah kok weruh ana tulisan ingkang dipasang ana ing Glanggung Prasekawanen yen to ngandhake Bagong nandhang lara. Jebul kuwi tenan Bagong. Nggih, saestu lah witekno wis lara 3 dina blas ra ana wong nileki. Mula nggih kula umumke. Ora jane kowe lara apa? Kula niku meng wis padake to, sirah kula kareti. Kula nganggo pentil kaya ngenten iki. Niki rasane nek dicopot pentile niku macenot-cenot. Kaya arep jebluk-jebluk kok sirahe. Lah iya lah kok dadi awakmu ting krabling kaya ngono. Kuwi kenapa? Kok abang-abang kaya ngono tok ukur mesti. Nggih, penak banget Anggere magruk ngoten niku teng pikiran mak pronyang. Wah, penak tenane jebul mboten ngerti nek kula ukur ngoten niku jebul babrak. Nganti tekan pundi-pundi. Sak awak ngono kabeh. Nggih. Lah terus apa bapakmu wis mbok didaya goleke tombo? Niki wau bapak semedi mbuh ngapusi napa mboten? Nek ketoke nggih merem nika gayane kok maumi. Terus ngendika, wis kecandak aku sentuh sasmitaning Jawata. Nek Bagong iso mari waras, wiris, iso melu pementasan pergelaran wayang kulit. Waton Bagong goleke tombo ya kuwi ingkang aran Tlutuh Kajeng Seta. Lho. Tlutuh Kajeng Seta Kang Semar. Nggih. Niku sasmita sing kula tampa. Lah dalah. Lah banjur sasmita mau apa pancen iso ngandhaki yen Tlutuh Kajeng Seta mau mapane ning endi? Miturut sabda utawa wangsit sing kula tampa papane enten kayangan. Niku papane sakiwa tengening Kawah Candra Dimuka dene wonten ing mriku dipun tenggo wujudipun yaksa. Sinten mawon boten iso caket kalian wujuding Kajeng utawi Tlutuh Kajeng Seta kedah saged ngasoraken yaksa ingkang tenggo kajeng menika. Ana buta ingkang nunggu kayu mau, nggih. Mongko kula nek utusan Gareng Petruk mesti ora bakal iso ngasorake kali buta sing tunggu kayu niku. Mbok menawi ndara wonten krendeking penggalih. Ngantengaken sariya carira madosaken tombo anak kula Bagong, Ndara. Ing Pramara remangus wamya ngambrang kati karunaning kaswase. Yaneng marga mamalatkum. Ya jagat maestungkara wayaktura jagadara. Nggih. Apa Syadi sagung ngentekake saliramu? Ngupaya tamba kanggo Bagong? Wah, sawuh.
Arjuna semono uga sago. Nggih Koko Prabu, kula sagah. Bagong kowe krungu dhewe kesaguhaning bendaramu. Alah, dan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene ndara-ndara kula ndara werku ndara-ndara Janaka ingkang sampun sagah madosaken kula jampi mboten kaya kakang-kakang kula. Namun ora ndek beras we mara tenggen kula. Namun ora ndek probaya mara tenggen kula. Nek dijaluki tulung medho ting cengenges. Sajake do seneng nek kula niku tekaning pati sajake do gumbira atine. Ya ora ngono lho. Rasa omongan. Amut ndasmu. Awong cangkeme we lara ngono kok kanggo ngem. Nek meng ndase gareng wis cukup. Wis mangsane ora sapenake dhewe ora. Matur nuwun karo ndara-ndaramu. Matur sembah sewu nuwun nggih sinuwun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kula antosi sampeyan teng griya kula niki nek pancen ajeng madoske tamba kula ampun lali lho. Telutuh kajeng Seta. Ampun diwalik Seta kajeng Telutuh. Mangke ndak ora ketemu Telutuh kajeng Seta. Iya. Werkudara eling-elingen. Ya. Telutuh Seta kajeng. Lah kuwi. Telutuh kajeng Seta. Ya, Telutuh kajeng Seta. Ndara Janaka ampun kesupen nggih. Nek sampeyan iso ngasorake buta sing lekandha bapak tunggu kayu niku sampeyan iso nggawa Telutuh niku kula saged waluya nirmala temajati jati temamulya. Dina iki aku njaluk pamit Semar, njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar aku tak jampangi lakune adhiku sak keloro. Nah, kula pasrahke bab katentreman tuwin kesarasaning Bagong Gendara.